pamintaku. Runtungan ing sarina lan wengine datan kenggang sak rampun alamun hatur caketing ati ajen cedhak tansah mulat sit o ase tuhu pindo mimilan pintuno ayo nimas bareng ada tepi kipaji Sito asepa praya monggo diajeng dening Mas Tanto. Niki menika sebuah nasihat untuk kedua mempelai. Niki tentunya setia tuhu harus setia yang utama. Aku kang setia satu wenie nanti saiki mono yo mono Oh,
Bebrayan kuwi dik. Iya kudu lestari, kudu rahayu kuwi sing diudi nek cara wong Jawa ngono. Nggih, setya kuwi modale. Beda karo sinden. Apa modale? Modale akeh. Mugian